semuanya, ciptakan kedamaian selaras sampai tuntas akhir acara. Jangan ada gesekan sekecil apapun ya. Terima kasih buat anda semuanya. Satu penampilan kita sambung bersama keluarga besar New HJM. Ada Inka Christina Rembulan New HJM Uase. Desa Ngotek bergoyang. Salam, assalamualaikum. Laskar Mbah Dumo. Rembulan ning wengi tansah nyekseni endah paras manis esem lan kuyumu kinambare batin sing bisa nglaleke nyeti Kang Mas ora ana liyane. Tatapan netramu nembus ning atiku agawe aku mau mikirne sliramu. Jayane rembulan kalah klawan nesamu amor mong kanggo Kang Mas, atiku mong kanggo Kang Mas. Sejanake pembelat ngelangi dalan katresan, iku pancen dalan supaya tresno iki bakal kasembatan. Inka Christina New HJM Uase. Tatapan netramu nembus ning atiku agawe aku mau mikirne sliramu. Jayane rembulan kalah kawan nesamu amor Kang Mas. Hawa ning jero batin pengen tansah sasanding yo mong kanggo Kang Mas, atiku mong kanggo Kang Mas. Sejanake bebelat ngelangi dalan katresan, iku pancen dalan supaya tresno iki bakal kasembatan. Hoje Tirta Audio. Tatapan netramu tembus ning atiku agawe aku mau mikirne sliramu. Jayane rembulan kalah kawan nesamu amor Kang Mas. Hawa ning jero batin pengen tansah sesane
Christina. Baik, Selamat satu malam lagu. dan salam jumpa. Oh ya, selamat malam. Oke.